Lise paket jodoh. Berapa mas? Total 3 paket 300 pak. Makasih ya mas ya. Terima kasih. Lah iki kok sik sisa ge. Pokoke 300 nek ah. Lho ya opo sih, Dik? Gak langsung sampe entekno sih, Dik. Eh. Kok sik sisa-sisa sih? Saman ku ya opo sih, Dik, dadi wong wedok, Dik? Eh. Kok pancet gak genahe? Mau dikongkon ngentekno duwe kok di sisa-sisa no. Eh. Aku wis lek ngene wis. Saman ku gak iso dikandani, Dik. Mesti lah di kanan ini pancet aja sekali blonjo langsung tekno sekali blonjo langsung tekno ngono lho dek sama ini tuh kok apa ya dek kok murah-murah eh itu loh mungkin kok kayak gogo malu kayak ngeterno sekolah selamat itu loh kayak lee arisan ambil konjo-konjo tuh yo gak ngene dek aturan dek konsepnya gak ngene. Lah iki gawe arisan, gawe bubu, gawe ngeterno selamat sekolah. Lah terus gawe karaoke, kostume karaoke. Eh, kostume nang kafe, kostume reuni ambek kanca-kancamu. Wongku menisan ngono lho, Dik, tuku apa-apa, Dik, eh? Lah sampean gak tuku klambi gawe nang karaokean ta? Eh? Gak tuku klambi gawe reunian, gawe nang kafe ngono gak tuku ta sampean? Lah dikongkon sing lanang iku lho, mbok sing manut ngrungokno ngono lho. Iki pokoke entekno iki wis aku mau aku. Lah sik sisa-sisa, Dik. Wedok kok angel temen kandhanane. Belum wonjo apa duit disisa. Duit disisa. Ngono ku lho, nggarai wong lanang darah tinggi. Emosi lek dikongkon ora tau manut. Sembarang ngono Dik tuku ngono Dik. Klambi-klambi dituku, celana dituku, sepatu dituku. Ojo diwet-wet ala Dik, duwe iku Dik. Langsung ngono lho, dadel-dadel ngono lho. Ngono ku lho engko dadi rasan-rasan tangga, dadi rasan-rasane wong. Kalau bojone bogang, raine pucet, wajahe pucet ora tau buka paket, ora tau bayar COD. Ngono ku sing disalahno ya sing lanang meneh Dik. Wong lanang meneh sing salah. Wis ya apa-apa duwe iku entekno. Lek sampe gantek, sampean angel kandhanane. Wong wedok ora iso diatur sampean. Wong tuwuku apa-apa kok mesti lek turaturano, lek sisa-sisano. Ngono ku gak rewong lanang mangkel. Masalah Dik. Lek dikandhani sing lanang ora tau manut. Sampean lho Dik. Mbok ojo gawe wirange wong lanang. Ngono ku jenenge menjatuhkan harga dirine wong lanang. Iku lho bojone bokang kok lho, lek unboxing paket mek titik. Kurire teko mek pisan sedina, ngono ku sing isin ya aku. Wong wedok gak genah. Dikandhani Dik langsung tekno Dik, duite Dik, Dik langsung blonjo sing akeh Dik. Dek tuku kostum kayak karaoke Dek. Yo tuku mek telu. Masalah Dek. Sama nek sesuk sing ngene sampean tak ijolno. Aku mu andani sampe muru ora tau dirungokno. Pokoke sampean ojo mlebu omah sakurunge duwe ku entek. Aku mau aku dek bojo gak kenal koyo ngono iku. Ojo sampe dok-dok ojo mlebu omah. Sini-sini wong lanang ae. Mesti duit lu ora tau ditek, ora pake deblonjo iku kok ora tau kontekno sih, eh. Wong lanang iki lho golek duit. Ora mbok hargai ngono ta sik wong lanang golek duit. Kayak bojone ngono, Dik. Heh, ora mbok hargai ngono ta? Lek wong lanang golek duit kayak bojone ku ya langsung tekno, Dik. Timbang entekno wedokan liya, angur entekno. Sama lek gak iso ngentekno tak kene wedokan liya lho Dik. Lek gak iso ngentekno duwe Dik. Isine-isine wong lanang. Gak iso njogo harga dirine wong lanang sama niku. Ini kono ae. Aku sampe mlebu.